Sugeng Injang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Pon 13 Juni 2025. Sumangga dinten punika kita nampi jejer pengakening iman. Para adi yuswa, ing tata gesang kita tamtu ngakeni menawi gesang kita kinandi ing Gusti. Manungsa punika kagunganipun Gusti, karipta dening Gusti, lan kareksa ugi dening Gusti. Pengaken iman ingkang mekaten punika penting ing gesang kita, awit kita punika sakdermi titah lan kagunganipun Gusti. Jabur 16 ayat kalih ngendika, unjukku marang Sang Yuwah mengkene, paduka punika Gusti kawula, tumrap kawula, boten wonten ingkang sae kejawi paduka. Miturut juru Jabur, Gusti punika sumbering kesainan ing gesangipun. Kapitadosan ngemutaken bilih kanyataning gesang kadangkala nemahi perkawis. Nanging piyambakipun tetep mitadosi bilih Gusti Allah punika tetep maringi kesainan dhateng piyambakipun. Milanipun piyambakipun tansah caos syukur awit saking pangreksanipun Gusti. Para adi yuswa, kapitadosan juru Jabur bilih pengayom pangreksa lan suka bingah ing Gusti saged dados tulodo kanggih kita. Nalika kita ngalami sih katresnan lan kesaenanipun Gusti ing gesang kita tinimbalan amri paseksi lan peparing kanggih liyan. Kita kedah paring paseksi, kita mboten namung ngrembak bab Gusti, nanging ugi ngakeni bilih gesang kita punika dipun lampahi sinarengan kalian Gusti punika ingkang kedah kita seksekaken. Kita mangertos Gusti Allah piyambak ingkang tuing tentrem rahayu suka bingah lan pengajeng-ajeng ing gesang kita. Mila sumangga nalika kita nglampahi gesang kita sampun ngantos ajrih, ananging kedah tetep optimis kendel pitados bilih kita menika boten piyambakan, ananging tansah rineksa lan binerkahan dening Gusti Allah kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih gesang kawula tansah rineksa dening paduka. Malah kepara sadengah kawontening gesang kawula tansah rinimatan dening paduka. Paduka berkahi kawula, paduka reksa kawula, lan kawula pitados wonten ing pangreksanipun paduka gesang kawula tumuju ing kesainan. Mirunggan kalau pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa lan paring pitulung, malah kepara paduka ingkang berkahi kados dene paduka berkahi anak putu kawula. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Sucipto, warga wilayah Glagah Ombo, ingkang wedal sakmangki nembe nandang sakit, monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah Bapak Sucipto menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Sukoco ing Salatiga, makaten ugi Ibu Hadi Suwito wonten ing Wonosari, lan ugi Bapak Waluyo wonten ing GKJ Bono. Kawula pitados sedherek kawula punika tamtu badhe paduka kiyataken lan paduka ugi badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom wonten ing GKJ Mijen. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto,
Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono inggih kaji Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten inggih kaji Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati inggih kaji Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa. Kawula pasrahaken inggih kaji Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo inggih kaji Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 inggih kaji Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten inggih kaji Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kaji Tuban. Inggih kaji Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito inggih kaji Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono inggih kaji Plengkung, Ibu Sunarti inggih kaji Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri inggih kaji Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken inggih kaji Watu Sigar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.